ngarit, ngarit wis pokoknya ngene iki penggawean yo ngarit. Penggawean ning desa yo. Ngene iki los. Ngene iki lho sing tak retno iso apa yo? Kelinci ra duwe, wedhus ra duwe, sapi ra duwe. Ya aku ngaret ngene iki asline yo tanggo kesibukan tok jeneng. Karo survei rondo nek daerah kene ana rondo apa ora jeneng. Daripada gabut ning omah aku. Sapa ngerti ya ana rondo liwat ngono. Rondo. Kaose semene ana belahan tengah ngene. Ngene lho. Aduh. Trisom ae. Cukup bro. Oh cukup ah. Kelinci ku kan poso emang. Mulai, mulai. Nah nasi ini kok. Woi kakek am bocah pucuk tuh. Utak ka kowe ku. Ora rawong arit ta. Tabrak koyo. Ngapura ngapura kowe anake sapa? Macem-macem ning kene kowe. Utak piye kakek am numpak motor banter-banter. Ngapurane, Kak? Ngerti ya. Ngapura ngapura iki kalek. Mataku ra tau mataku. Kalek iki. Amane kok. Bayang. Anake sapa kowe? Malah hati-hati ya. Ber pambu apa no? Dudul kaelek ngene iki kowe. Tak dol. Aku tak dol. Ora tak dol. Ngarep kok. Urusane piye ngene iki? Ngapurane ya. Ngerti ya, ra roh aku. Ra roh matam pucak ta ra roh. Oh terno mulai aku. Ana sapa kowe? Dua ana mulai. Lho, macam-macam nek ngene. Malah nantang bocah iki mate tau unggul lho. Otrok bocah iki. Aku mbok terus mulih ora. Yo gas yo. Wes ayo. Apa? Yo. Numak yo, numak. Loro kabeh lho. Mlumpuh aku. Ora pokoke duit aku. Pokoke duit opo ora, ya? Pokoke duit opo ora ngene iki? 2000. Ngene iki paling yo susuk brabang mbok mbok tuku kalek. Cukup opo 2000? Wes ora apa-apa. Yo gas. Terus mulai aku kok. Oh, ning ngarep ra iso. Ra iso kok ning ngarep. Weh, weh, ati-ati. Weh, weh, ojo. Aku mau ngapa? Weh, pengen ngewe kok dhewe lah, putak. Wakek ana bocah diamput. Dan yo kanca-kancaku sing do mrantau kae kok do ra eling aku yo. Ngarit ya ono yaene kok ora sugih-sugih. Ya ampun, bongsor liwat. Kakek am numpak pucek bontor entar pucek. Ayo. Wah, bongsor. Liwat, Mbak.